Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Pukulun Bathara Penyarikan. Wo, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarikan. Ya kancane Pak Carik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra. Udu. Ora film ora. Ulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya Garing tak tampa. Waduh, serem suarane. Yo Garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra, wis tenang wae santai. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bak Petruk tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu iki kimplah-kimplah, ngono dicokot iki daginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dideg-degi. Nala Gareng wonten dawuh Pukulun. Tekako ning paman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaaning Pitulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane Gareng tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Heeh. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyembelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Nuwun sewu kula niku anake bapak. Dadi nek Gareng mbelani kula mesti mbelani. Wah, nek ngono Bagong ya mbelani. Ora kok. Mbelani, ah ndeng mbelani. Medeni nek omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Ah, aku mbelani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Iya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu. Singalena prapting lalis. Lho, wani karo aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Gareng. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Gareng. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi, Ndoro. Siap lho, Gong. Ora disiki tuman. Derajate batur to. Ngopo malah? Ayo, maju. Awas. Hai. Ayo, Indra. Tandang ono Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyokat bablas. Wah, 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 wah. Wah, wes. Kowe lah. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! Wah ya. Wah. Ayo maju ana Gareng. Wah. Us. Ut. Wah. Ayo maju Petro. Daisa. Lho, kok ora tekan ya? Mas. Ayo. Ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange putah. Ya wis ben apa. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange utah. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok, aku ki ya gumun Bathara Penyarikan tak arep tak antem. Kok kaya jarak iki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Heeh. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana aji-aji kok lembu rong jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dikalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya heeh. Ya Madipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho, rating ora? Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku banyol tok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon takon Semar aku. Ya. Mir, ah mir meneh. Wis ora apak ning mirmen. Iki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Lah terus piye iki le perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi, kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiyane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, kuwi saloka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti eneng kringkiyane. Mula dewa kae ya ana kringkiyane. Kringkiyane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk. Ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Ha iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, mbales kowe ora kekecek aja duntang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Modar we. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku, aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Truk. Karburator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Kono kuwi anggere nang banyune ya kono kuwi. Karburatore kono kuwi keprok sak banter-bantere. Mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Wah. Oi. Ah. Ayo walesen aku. Piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar. Pejah kula wulu. Mati aku edan. Nala gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Pukulun. Pejah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, latala. Ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Ces Trisula ora padha tekaning pati aja diundang Bathara Guru leganing ati. Waduh. Wes. Waduh, Pak. Cilaka, Pak. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Pak. Penyarian tak kampleng kluthuk. Mbebeki ora karu-karuan ya. Jungkel-jungkel Bathara Indra antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drei. Hus. Drei dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Truk? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Ces Trisula. Ces Trisula, Truk. Gong Ces Trisula, Gong. Agene men Cestri Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke elinge dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak seda. Pendem ya, Pak ya. Hus. Ha piye meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya ya. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk Gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Mareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titi yoni gandayani ong Trisanya purnama sasi oh Kakang Ismaya sakmenika sampun pantuk pepunta ning tekad menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipetung nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong jejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajate wong cilik ming panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora neng kene to, kowe njaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu, Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan, neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petro melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo gong kok jewek-jewek iki? Aku arep wani ro bapak ning aku sayang ro bapak, Tru. Ayo wis ben. Gareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben gong wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok Asik iki piye? Bojomu ayu e. Wah. Cah edian. Aku pancen edian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong meneng men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedamelanipun badhe kula pethuk, kula inggahaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa, ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Ha. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestakaken dawuh ning estu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora? Ya ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo, ayo, ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora tuku, ora utang kok dadak ora ikhlas. Medhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya ya, Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Petruk ra ono, Gareng ra ono. Nek nganti tekan jam 2, Pak Dalang ngendika, "Mati gara-gara masa aku dhewe wis ora bakal rame, ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo pepundhen Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Ndarawati mesti disalahke." Sik. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu, wah. Nang Watagok mbogong ora melu-melu, langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko.